Sok. Cimau ngadepi Sang Prabu dosa muka nuli gregah sak nalika Oh!
tidak rampung nyawamu. Ayo, ayo dosa muka tokno siungmu ini cokotan ngarep apa muri ini. Ayo tangio kene bungae ngatiku. Omong bekar-bekar tokno kemandenu Edan ampuh tenan kowe. Wah kurang ajar. Maju pisan kas. Aja ning mburi wanine. Ayo maju kene. Ayo maju kene. Kon ngene. Coko trapu ngawu. Ayo wedon ngene. Ora ngajar. Kecandak rampung nyawamu eh. Cokot gurumu ngene. Ayo wedon. Kepara. Pekar-pekar, ayo, medhuno kene. Idrario, uncali sikil kowe. Maju kene, uncali sikil pisan tas kowe. Oh,
ติเมตตังรามลันรารัจโสสันติกาบิโรยสสันติมักลังเรียงงานปานนาสวยโอ้ชมลายุโทโสมุกเอ๋ย